Mas ya. Bagong, Mas Baga, Baga. Ya. Karo Mas Gara, karo Mas Petra. Patra, Patra. Ya. Gandeng udane saya deres, aku ngomong kok piye meng geberbekan udan. Betul. Iya ta? Ya. Nah, saiki lagu sik wae. Lagu lagi. Oke. Lagune saya ngarep nyanyi Siti Poniken. Manut. Ya. Siti, rapopo. Siti, Siti masukin untuk Cahyu. Silakan pilih lagunya apa, Mbak Siti? Pilih lagunya apa? Sing jumbuh karo udan. Banyu langit. Oh ya, lungset. Bawa antar saya ngen sakit lungset. Oh lungset. Mbak Ulis lagunya apa, Mbak Ulis? Ya. Ya. Oh lungset. Lungset dia ya, no diulungi terus set, no kayak tadi lungset. Pak Yati mboten ngersakaken lagu ta niki. Mengke nyanyi piyambak ya, Mbak. Anyu. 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 Anu. Aku ki kulino basa Inggris dadi nek Indonesia iki ra patek anu. Anu ya anyu. Ayo, lagune lungset, Mas. Lagune lungset, Mas. Karo ngenteni terang, Mas. Ya. Jangan lupa like, share, dan subscribe.
Ini saya ngendang harus saya ngibut ini aneh. Wong tibane nang ngisor kok sing bengeti dhuwur. Lah kepiye? Lho kok tracah iki cetha tibane ngisor kok sing bengeti dhuwur. Dengeti ra ngisor. Miken. Ya. Maju kene. Iki nek ngenteni terang ora terang-terang kita keterangan sing tak tampa iki udane nganti sesuk-esuk. He? Kepiye? Endi kupengmu? Udane iki nganti sesuk-esuk. Kuping kok nang geger kira ya. Nek nek udan ngene iki. Nek udan. Iya. Oh, watuk. Aku lak yo ngomong to nek watuk-watuk iki, Pak. Ngapa? Ora sang ngerokok ndak watuk. Apa watuk iki mergo ngerokok? Lah yo jelas no. Gene bayi kulon kok ora ngerokok watuke kekel. Oh nek kayak diomongi, neng bungkusnya kan lo, neng gon rokok kan ono bungkusnya, merokok membunuhmu, membunuhmu, membunuhmu. Kira gon bungkusnya tau? Iya. Tentang rokok itu tuh bungkusnya, isi neng. Rokoknya marahnya cepet mati lo. Mati aku gak worek kok. Aku gak worek lo neng rokok mati tarik. Maksudnya gedet, ngono lho. Mati ora mergo disumet meneh. Gedet ya dijahit. Penontone kok dora mulih. Lah iso arep sani jenengan kok. Arep-arep bubare kok ora bubar-bubar. Iya. Monggo janjine mule nanggap pokoke kanthi jam pira. Wong kok nek entek penonton gak bubar kok ora entek. Lah iso ngepiar iki, Mbah. Wah, kecil kok. Iki sesuk targete jam-jaman ora patokan penonton, Pak Parman. Ya terus tapi jam-jaman. Lah penontonnya saya tambah. Sing saiki mulai sing arep nang pasar menggok rene lah ya. Macet nganti esok ra bubar-bubar iki mah. Biar padang. Biar padang. Ala-ala wayang kulit Bratayuda. Wah, seragame. Piye? Apa Petra karo ya. Sekolah, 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 cah sekolah. Patra Baga Gara. Wah, Patra Baga Gara. Ya, pinter tenan. Ya, yo sekolah yo nang biyen. Sekolah. Nah, aku tak takon. Piye? Nek ping-pingan karo tambah-tambahan akeh ndi? Ping-pingan karo tambahi genah ping. Ora wae. Genah ping. Ora wae. Lah kok iso? Nek siji ping siji pira? Siji. Lah nek siji tambah siji? Loro. Oke, tambah-tambahan kok ngayal kowe. Kowe iki sekolah ora? Sekolah. Lah yo nek siji karo siji, nek ping-pingan karo tambah-tambahan akeh ndi? Oke, ping-pingan. Oke, tambahan. Kok iso? Nek siji ping siji pira? Siji. Nah, nek siji tambah siji. Loro. Mumpung terang, okeh tambah-tambahan. Kowe ngene iki logika diomongi kok kowe iki kok aja kaya ngono kuwi. Sing tenan iki ra udan. Udan yo piye, Pak? Ra udan. Kuwi omahe Pak Parman ana limasan sing nganggur. Iya. Lah ndelalae aku kowe ngeyuk nang kono. Umpamane udan kowe ngeyuk nang kono mongko trocoh kabeh kowe ngeyuk nang pine jero omah. Lah iki nang jero omah. Ketrocohan. Lah iya wong ndi-ndi trocoh. Nang ndi? Nang ngisor meja. Ya tetep ketrocohan. Aku amping-amping. Ya tetep ketrocohan. Lah nek jenengan nek jenengan nang ndi? Lah aku ya metu. Lah kok danan. Nek ora ketrocohan. Aduh. Cita-cita itu enggak bedanya ketrocohan karo ora lho Ken. Ya padha wae kembrah. Ya orane ra ora ketrocohan. Gur kodanan. Gur kodanan. Nah, saiki upamane. Upamane piye? Kowe dadi bupati. Bupati ya, heeh. Kowe diundang rapat nang gubernuran. Ya. Dalane gur cilik kae. Iya, heeh. Tengah ana wit asem, mongko metumu mung kari 5 menit. Kok piye carane mongko kowe nggawa mobil? Lho, mongko tengah ana wit asem, piye carane? Gorok-gorok. Golek gorok kowe 10 menit. Disenso. Senso, senso. Dadak tuku bensin iki setengah jam. Undang setom, setom. Oh, saya telung dino aja teko. Wah, carane nek sampean, Mbak? Nek sampean kepiye? Lah aku yo bablas. Lah kok iso? Kok iso? Nabrak lho. Nabrak apa? Nabrak wit asem kuwi mau. Ana wit asem gur cilik kae.
WTS lah ngapa gue kayak sing show barang WTS tapi gue cilik ayo nah pikir gue nantem gede kan lah rasa dipikir kok kena cilik kok dipikir aku naik kelingan zaman dia tapi ya mbak Pak Yadi Pak Parman yo ketoprak ampuh Pak Yadi yang dia diisi 6 tukang perang perang Pak Mariyadi Pak Suyadi tukang perang semuanya ini betah perang ping 5 kuat tenan iki. Heeh. Saiki barang rada tuwa iki gur jejeran. Ngetoprak. Ngetoprak. Nek ngetoprak. Aku mbiyen wis tau didapuk macan. Terus piye Pak critane? Lah, didapuk macan nganggo topi macan, pakaian macan, gandeng suwe ra ditok-tok aku mlebu udut. Ndase macan tak copot aku udut. Terus utadarane muni ngene. Tuk-tuk macane metu, macanmu. Aku kususut terus. Lali ndase ora tak nggo. Dase macan kuwi mau. Terus penontone alok. Ndasmu. Ndasmu. Aku tempu aduh iya. Terus tak nggo. Bu nganggo ndas macan metu aku. Penontone alok meneh. Kepiye sing alok? Apik dhewe nganggo topeng mau. Topenge macan berarti kan. Aku yang ngeloke penonton mong. Kepiye? Ya. Zaman biyen. Kan jujur. Jujur kacang ijo. Kuwi bubuk. Oh iya, heeh. Kan. Lah ora krungu udan kok ya. Anu ora. Zaman bakul es lah. Ana wong dol bakmi barang tak-tak-tak. Bakul es. Zaman bakul es tak terus kecilik aku mbiyen sing jenenge arep ngombe wedang legi apa meneh gula batu kene ora rasul karo wong sugih ora tau ngombe gula batu. Tenane, Pak. Saking kepenginku karo gula batu, terus aku mlaku-mlaku nang Wonosari. Iya. Nang ngarep toko neng pinggir pasar kene. Wong mepe gula batu nganggo tambir uteng prongkol aku dringok-dringok. Ora nang wonge saut lep. Nyolong aku katutan tawon ki pitu. Iki nek gula batu. Ora nojo nyolong gula batu. Meng gara-gara gula batu wae abuh cangkemku nyolong emang. Zaman cilik biyen iki dol es udan-udan ngene iki wis tau diwarai aku. Dol es dadekan nang Piyungan. Nang Yojo. Heeh. Urung eneng mobil. Heeh. Jenenge Lek Bajio Suwardi mbonceng pit aku. Heeh. Engko nek medhun patruk le. Digaweke sepet segitiga kae ngewangi ngerem ya nggon ban kuwi nganggo sepet. Oh nggih bonceng medhun patruk direm direm sepet tak rempe susut mungkin kena drope saya kendru jos tengah patruk kae kebos terus lek bajio la sing torong iki nggon apa nggon ban nggon pelak. Mareng tekan Yojo njujung ning juragan es iki kon milih rombong aku. Pikulane melengkung ngono terus blekenge wonengen gelas cilik-cilik ngono terus aku masak es. Gandeng urung tau anggur susu klotrak metibo. Terus keringeten ta aku. Kaosku tak copot tak sampirke tak tinggal masak iki kaosku ilang. Terus lah aku terus disili klambi karo juragane iki. Juragan besar. Juragan Mbah Kromo jenenge. Dinei hem lungsuran iki gedhene ket kene nganti tekan. Dadi aku mikul es iki kaya nganggo rok. Kayak terus Mbah. Terus ketutup. Dadi padahal nganggo katok cekak ya, Pak. Ketutup klambi iki mau. Dur kaya ora katokake. Tak pikul gandeng rata mikul ya ubyuk gak terus? Terus ada orang bilang es aku perenyohan. Oh gue no leren srek tak cidukin wabing es wabing cidukin bareng ngombe seruput no pelengeh no cuangkemnya abu kebak teres teres ini terangan ini kudunya dadak digodok gak terus ya kowe? Wih gue tak cemplung kayak butuh mongko sak kalengnya tak isi telung bungkus. Mongko kudune meng seprapat. Dadi wong bar ngombe es kuwi kaya bar ngemah-ngemah bayi. Terus makasih ya Pak, niku plengoreh. Aku terus lho aku mojak. Aku cepet alian ubyuk. Terus enek wong ngomah tingkat ki ngundang meneh. Es. Aku mojak, waduh gua gulas gedhe banget kowe medhun. Tak sidukke. Bareng ini manis Pak Ujos. Bareng diombe seruput. Makasih ya Pak. Lho kok kaya Indrajit wong.
lengah. Nek terus ki bungkusan cilik kae paling ora gur seprapat ora ngasih setitik wis tabah kok telung bungkus jenenge ajaran kok kudune digodhok sik kuwi tak cemplungke wantahan dadi padha karo ngecat cangkeme wong aku ki bareng tekan nggon pakualaman kae mandek ning ngandeng bakul sego ki sing bakul sego muni ngene iki le wis sarapan urung dereng wis kepayon pun kali gelas aku. Terus kowe mangan segoku aku tak ngombe esmu ya nggih. Terus aku mangan wong tak tolong bungkus kono nyiduk es ngombe. Iku piye? Dol jamu apa dol es le? Lah pripun pait? Iki mau kepiye le mung gawe nggih kula cemplungi teres tak godhok ora mboten aku. Ki tak cemplungi piro? 3 bungkus lho gandri. Meng seprapat. Lah mboten diwarai kok. Tok nek gula mboten meng sakare. Kuwi bar kuwi aku terus bakul kepang. Terus bakul kepang. Kadang bakul es ora iso. Terus bakul kepang ning ana mbahku. Ya ampun. Nang gandreng kono tak gawa nang munggi. Terus mikul kepang iki aku ngetan ki angine ngulon. Waduh anggurane ngangun ku sus. Ana truk lewat sus. Lengko mangkat sekolah gandeng Senen iki tekan munggi iki setu. Nek kepang iki nek saiki triplek kuwi. Ora, kepang guluman. Lah iya nek cara saiki iki triplek lah kudune ya akal sing gawa diluntung wae. Lah ya kuwi tak luntung. Ning wong anggurane montor ku wes ngono ku mubeng keluar. Terus tekan kono iki dituku karo Siti iki. Heeh. Walah padhe waluya mesak kadol kepang kene tak tukune ning terno ning omah ngoyo. Heeh terus. Tak terke ning omah tak kira arep nggo ngebuk jele lho. Heeh terus. Nggo turu karo bojone. Terane Siti iki turune ning kepang. Iya. Andene gaya iki. Wah, saiki wis gayamu kok. Nek biyen biyen. Nah, mbok ngelingi dek urung duwe biyen. Pamitan ke piye pamitan? Aku kira kenal Siti iki miskin nganti saiki dadi kere iki. Kuwi kok berarti ora ono ndak-ndakane. Ora ono ndak-ndakane to. Kepiye? Kepiye biyen piye? Angger arep lungan. Anak sitok di mobil atos kaya suaramu kuwi mau. Mobil iki jenenge iki atos kaya suaramu iki lho. Kuwi jenenge Hyundai Atos. Lah iya kaya suaramu kuwi. Ora aku ki empuk kok. Ana mobil sing go barapan ratau menang wae nang kok. Apa kuwi? Suzuki Carry. Luar kok banterke tetep Carry. Ning oh iya ya. Ha iya. Ning ana sing mobil ki ora sadetek nyang-nyangan dikeke. Apa? Pikanto. Nggih, ngono. Ning ana mobil ki kon balekke ngono kae nan. Apa kuwi? Lah balekno ngono kae. Balekno. Oh, dileh. Balekno. Saiki Siti ki gaya. Kepiye? Arep lunga ndi anak siji ndi mobil mongko rumah wis dipasangi AC. Iya, Nduk. Le, AC-ne pateni ya. Regole tutup dikunci. Awas TV kipas angin garasi tutup. Dirungokke tanggane men ketok wong sugih. Iya. Yen ndek omahe doyo ngalor. Kampung pagere banggal. Kepiye? Mongko arep lunga ngono. Mbak, aku mete gogek jelas. Wedhuse dimbir-imbirke ya, Mbak. Mongko le gadhe wedhus gudiken. Wis saiki gaya. Biyen saiki nek mangan nang gone wong ewuh ben ngene tak critani. Sing jenenge Siti. Iya, piye? Gawa tisu. Nang Lombok wis dicupik. Nek ngelapi wis. Padahal nek gatel kukur-kukur ming. Nek dadar karo kancane halo. Saiki nek biyen biyen mangan iki ora nganggo sendok. Monggo nek umpamane ngelapi sego ya ming. Nek gatel kepiye sing kukur? Numpak ngono. Nek gatel? Ya nek numpak truk dadar mbok nek saiki ra ana, Mbak. Nek biyen kok ora. Eh, Mbok. Ora ngelingi kok jaman biyen. Nek gatel sing ngukur nganggo sikil kaya kepiye? Lha kuwi sikil iku belak tok. Ngapal. Ngapalne malah kepenak nek gatel iku kok kok ngene. Nganti muni grok-grok.
wis tau kok bojone gatel dasene dikukur nganggo sikil. Yo. Iki awake dhewe iki ndakul bola-bali ning aku yo tetep. Aku ki mbok kok lucu banget aku gumun aku. Loh. Dalange arep lerenmu mbah-mbah apa piye? Iki dalange yo kelaran-kelaran weteng padha aku. Lah ngapa lho? Hup. Ora sembrono aku. Wong golek duit yo neko-neko dalane. Hup. Yo ngene iki. Ngene. Rek, hup. Es hop tak nyanyi. Hah? Eh? Tak nyanyi barang. Mati kaya api-api oh suarane. Aku nangis iki lho nangis. Wong lo dagelan ku gawang sing paling abot. Yo wingi iki kancane do seneng-seneng. Aku ki susah kon gawe seneng wong coba wis apa yang aku dhewe susah kon ragel. Aku mikir ke sesuk nggo bayar pipilan ki apa? Susah isik kon gawe guyu wong. Ya kuwi, mulane nek bayar dagelan larang yo aja anu ora apa-apa. Ora jan dadak nyang-nyangan to. Modus senengane. Ora. Kuwi arep dimbuhi, Mbak E. Sineksenan bumi langit iki. Padahal sing dagel kalih kula lho. Sineksenan bumi langit lho. Yo alah kena paku. Nek gedrok ki bumi kok gedrok panggung lho yo kena paku. Kena pakune to. Yo ngono. Iku go nyunteke wis 100 dhewe iki. Modus kuwi modus. Modus menek. Piye, Pak? Wah, keringetmu. Piye, Pak? Nek tak lapane. Yo, nah sing gemati kok piye? Keringet kok mijiran. Lah piye kok mijiran? Kene iki milih nang nggon legok, nggon mata. Iya, heeh. Pipi melegok nang nggon irung. Iya, terus. Irung milih nang nggon janggut. Terus. Janggut milih nang nggon gulu. Heeh. Kok mandrek. Kok ora milih? Ora milih. Men mesine ora ana kok. Ana lho sing milih meneh saka janggut. Bayu kok munggah gunung ki ora ana. Maksude? Maksude engko diimbuhi karo mbak kowe. Aku nangis tenan aku, Mbah. Aku iya nangis kelingan nek dadi mantan biyen. Iki ana dalang ora iso ambekan mergo guyu. Yuk, salah. Mbah Waluyo. Kok ya aku gumun awake dhewe iki nek metu iso gawe guyu. Wis sik sopan wae ngundang aku Mbah Waluyo kuwi. Lah terus kepiye? Walah putuku sing digendong Pak Parman kuwi lho. Heeh. Saking kulirane karo aku anggar aku judul weh Waluyo. Nek nganggo Mbah Waluyo kuwi ora apa-apa anggar aku judul weh Waluyo. Saking kulinane jenengan kok ya itik-itik mesti sambat karo Pak Parman ya to. Walah iya lah Pak Parman ki lomong piyayine kok. Heeh. Aku rono sepisanan ngono kuwi ngerti topine anyar, topine anyar Pak Parman. Ngersake apa Pak Walu ya? Monggo. Dikeke ya ya. Terus aku rono, wah jakete anyar Pak Parman. Lah nggo. Heeh. Umping telu ra bojone ayu Pak Parman ket biyen. Tak kira ge dikeke. Ora jek. Babatmu mambu mandring tok. Aku mau ki maam sate kambing lho. Oh, ngerti aku. Piye? Weduse bar mangan mandring. Ayo gelek lagu lagi nek guyu terus malah repot. Kowe mbok dagel terus men sisan kae ora iso. Dalange ora iso. Lah dagel suwe karo ora iso delok anggarane kok lemah. Iki perlu lucu iki saiki 200 siji iki. Mongko aku gawa 14. Ora saiki aku bab takok bapil iki mau. Heeh. Pingin njenengan tak kon ning apotek, tak kon tuku pil tidur. Nah iya. Obat tidur. Nah iya. Nah, obat tidur kae entukku ngakon jam 1 kok tekan omah jam 5.
Lah aku rak yo mesake karo kowe to. Lah ngopo? Pakne tukokno obat tidur. Iya. Tak tukokke. Ling ku lewat ya alon-alon, nggon sepi-sepi ku nek geberbeken motor obate ndak tangi. Enek wong ngerundak kundi Pakde. Ten pundi Pakde? Lho ku metu nggon sepi-sepi. Maksudnya obat tidur kuwi, obat tidur ki obat men marake turu. Ora obate sing jenenge obat tidur lah aku nek tak gawa mlayu tangi. Wong jeneng bojo nek angel diomongi. Terus kae awake dhewe ning Jogja kae. Kok jenengan mampir ning rumah makan Padang kae. Lambimu ling elekke barang cangkemku wis mlosoh. Kae kok ana teh panas kok langsung tak ombe seruput. Kaya ngono kae kepiye? Tulisan nggon gecek kae ora ana to. Kepiye? Teh panas 2000, teh dingin 5000. Lha arep kok isih panase tak sasrep ndak selak 5000, goblok. Kuwi maksude teh panas 5000, teh panas 2000. Teh dingin 5000 kuwi dhewe-dhewe. Gandeng tulisane iki. Teh panas 2000, teh dingin 5000. Aku walah iki selak 5000. Kuwi iki anggaran dhewe dadi gelasnya ya dhewe-dhewe. Wis ndak kentekan dagelan sesuk nek ditanggap repot. Mas Mbah Hop. Sound sisteme apik ya? Apik banget. Wah. Halo. Piye? Aku muni yo ngono nggon salon. Kene kula nuwun ngono nggon salon. Monggo. Kene sak yuta monggo salon. Nek saged kirang. Kok nyang-nyangan Nur Amanah menika sound system. Nur Amanah sound system. Iki dienggo campur sari kena. Nggih. Nggo dangdutan iso. Nggo kroncongan mangkat. Ning iki disewa sak jam 7 yuta ora mangkat nek disewa nggo padu. Ngono to, wong mesti rusake. Ya ora mungkin ana padu kok arep nganggo son. Genah mulih bedah salone bali. Aduh aduh. Ayo wis lara. Ayo ngopo? Nyanyi jarene arep nyanyi Banyu Aki. Apa ngono? Banyu Aki kepiye? Minangkani pamundutan Banyu Langit. Hooh ya Banyu Langit iki ya iso dadi Banyu Aki kok lemu ngayal kowe. Jenengan apa lara? Aku? Sapa sih ngomong tak gajulan? Nek aku nyanyi ki didukung ya pak. Disemangati ben iso. Ojo kuatir wis tenan. Kok ya melu goyang-goyang mau kepiye? Iya wis. Iki mau mbake wis anu lho. Aku kelingan kowe latihan goyang. Ngebor, goyang patah-patah. Ini orang patah iso jadi kok kaduan itu kayak pengkosoan. Aja kaya bojoku sing ngomongke goyang ngebor, babas ngebrok rasa ngadeg emang. Kowe iki ngapa mbokne aku iki goyang ngebor bablas kecetret. Bisane ngatek tak pompa. Ana wong goyang ngebor kok bablas ngurek. Kok ngurek ngono. Ayo ayo. Ayo Banyu Langit. Tak nyanyi. Aja ganggu Pak, aku kok ndak guyu nek ganggu. Emang aku lo lembut apa ganggu kowe iki? Diem, diem. Adine dia. Kok ya entuk wae lho kono. Entuk lah nglitih golek. Suara angin, angin sing rerido ati ngelingake seliramu sing tak tresnani. Pengen nangis ngetoke elo neng pipi. Suwira wero senajan mo ono ngimpi. Ngalemo, ngalemo ning aku. Tambah ono rasa ngangen ning hatiku. Ngalemo, ngalemo ning dadaku. Ben radep kesiramu tenen dalu.
gede kelingan wajine kuda wala sono ati sing nandang kasmara setyo janji seprene tansah kelingan Maturwun Mbak Niken. Ki ngene Dik Baga Mas Gara mau dawuh saka Bapak Kepala Sekolah uga lumantar Bapak Babin Kantikmas, Bapak Babinsa menehi penyuluhan ning kalangan para siswa mawawan kae. Sing surasane awake dhewe dadi pelajar iku kudu ngati-ati akan siji pengaruh narkoba sing wis saiki wis merajalela menjalar tekan ngendi-endi kepara tekan desa ngadesa. Angka loro dalam menggunakan alat komunikasi yang bernama HP awake dhewe kudu ngati-ati mergo kuwi iso jeblos ke awake dhewe ning jurang kasangsaran. Wis pokoke jaman kaya ngene iki awake dhewe kudu gur ngati-ati. Tulung, tulung. Mas Gara, Mas Baga, iki aku no pinggir kali mau ngomong dikelek kono jenazah ning nggon kali.
iki tulungane Mas Geger iki. Wah, yen ngono Bagah, iya Mas, kowe lapor polisi, aku tak ngindang nggon kali mau coba jenazahe kaya ngopo. Matur nuwun Mas, sampean sampun nyrametaken kula. Niki wau kula dipun guwang wonten kali sak sampunipun kula dipun pala kalih rombongane plenyok nika wau. Wis kurang ajar. Wah, dadi sing diomongke karo kancaku iki mau iki to, Dik. Lah iya, iki mau tak temokke ana nggon kali terus tak rawat bisa sadar. Kepiye tak takon, Mbah? Iki mau Mas iki kepiye? Aku diajar karo rombongane plenyok. Plenyok. Iya. Ketoke iki rombongan pengedar narkoba. Ora mung diajar, keporo aku iki uga melu dirampok duitku 300 juta. Wah, yen ngono, dina iki diserang, diserbu komplotane si plenyok mau. Sekolah nemoni karo aku nang apa ngene iki jebule kowe sak rombonganmu ana desa kene Gur Gawe Wisuna jebule kowe wis menganiaya seorang pemuda bernama Gebras. Bener apa ora? Nek bener arek ngopo yen ngono kowe wis mencoba membunuh orang lain malah keporo gerakanmu sak kanca wis diindus karo kepolisian yen kowe rombongan narkoba. Wah cangkemmu kriya. Yeah.
Ayo. Iya. Mungsuh karo bayi-bayi do kalah tak trajangi dhewe wong desa. Ayo sidene melu. Wow!
wayang rusak maju. Nek perlu dalangi barang kon maju botak ke perundasmu kowe gak meli. Polisi teko tuwak. Tuwak. Korban penipuan bernama Mas Gebras, betul Pak Polisi? Sudah. Sekarang gini, sekarang Anda pulang ke desa. Uang jenengan mau tak ambil sekarang. Karena penjahat tadi telah semaput dikayang oleh dalangi. Dan kita perlu mengucapkan terima kasih kepada Pak Dalang yang satu ini yang telah bisa menumpas penjahat. Ya, sama Polisi. Oke, terima kasih Pak Dalang. Dengan demikian Mas Gebras silakan pulang. Saya akan menangkap seluruh penjahat pengedar narkoba. Lah terus uang saya gimana Pak? Nanti kalau sudah ketangkap akan dikembalikan ke desa. Yang penting saudara harus pulang kampung. Oke Pak, terima kasih. Saya pulang segera. Terima kasih Pak Polisi. Ya sama-sama. Thank you.
apa mbok ne? Aku mau bengingi peke anakmu si gebras. Nggonmu ngipi kepiye? Anakmu gebras kuwi tak ipeke, ketoke ana Jakarta ku saiki dadi wong sugih. Jroning pangimpenku, mobile wae tak etung ana 145. Omahe gedhong magrong-magrong tingkat padahal. Tak kandhani yo. Nek kowe ngipeke gebras kuwi dadi wong sugih kosok balen. Aku bengi ngipeke anakmu gebras kuwi ketoke dadi wong ora duwe. Dadi wong melarat. Ora duwe omah gurono ngisor jembatan. Gek mongko mangane wing ngenteni wong buang uwuh. Nek ana sego turan wong Madang lagi mangan nek ora ya kelingsir, ora iso. Anakmu gebras dadi wong sugih, dadi kere, dadi wong sugih, dadi kere. Kula nuwun, kula nuwun. Kere ngrasani wong ora duwe. Iki esuk-esuk malah nek wong ngemis barang. Nek ngemis kok aja turut kene. Gek diwenehi karo wong ngemis kok aja dak sia. Men kowe entuk ganjaran rezekimu banyu mili wong ngemis ngene iki sangono ora sudi. Esuk wong ngemis kok esuk-esuk meruput. Wong tani ora metu ngemis kok meruput. Apa kowe lali karo aku mbok? Aku anakmu, ngaku-ngaku. Njun ngaku nek anakku. Wah, anakku kuwi sugih. Ana Jakarta kuwi mobile 145. Nganti kewan arek nyopir. Waja kaya ngono, Mbok. Aku iki anakmu gebras, Mbok. He? Anakmu gebras. Gusti anak gebras. Waduh. Aduh. Duh, gebras. Kowe bali le. Ala gebras, kowe mulai tenan gebras. Anakku gebras, kowe mulai tenan. Kowe mulai tenan wong bagus anakku. Anakku gebras, kowe mulai tenan. Kowe mulai tenan le. Iya, Pak. Iya, Mbok. Aku saiki wis ngakoni luput. Jebule kabeh mau gur penipuan. Nek mung duit ilang rasa digagas le. Sing penting kowe mulih. Selamat nggawa nyawa, isih iso ambekan, ora apa-apa. Nek kur bondo pira-pira wis ilang ora masalah, sing penting wajah ilang le gebras, anakku sing tak gemateni. Anakku sing tak tresnani gebras, gebras. Saka bunga-bungaku kowe mulih. Kowe engko tak bleke sapi pitu. Tak tanggapke wayang 30 dina 30 wengi. Sake bunga-bungaku kowe mulih. Iya le, kowe tak tanggapke wayang tak bleke sapi. Yo tanggapno sapi. Imbok ketok ban sindi ban siladat mbetak-mbetak ke anak gebras mulai ora dadi wong sugih dadi kere malah ora ditanggap ke wayang arak belake sapi bapak kudu pirsa nek sapi ki aku sing openi nek ngene iki carane bapak harus Imbok mbetak-mbetake nggone nganggep karo anak. Iya aku tak lunga saka kene Mbok. Mandek kaya di gebros mandek. Thank you.
Gebrus nesu mutung melayu banter gone melayu nek kor karo bis kuwi bantere melayu si gebrus sakit bantere mergo nesu mergo emosi nganti lali Purwodusina satemah gebrus nabrak wit asem semaput sanalika wah gebrus kuwi semaput ora kelingan kaya wong ngipi ketoke ditekani Siti penyanyi campursari. Siti penyanyi campursari wektu kuwi ora lemu mergane wis diet. Wis ora sapa ngene mbok sembi. Lah Siti nekani gebrus terus ngandani gebrus. Demikianlah ceritanya. Gebrus kowe aja nesu, kowe aja wani karo wong tuamu, kowe aja wani karo sedulur tuwa. Wong kuwi nek nrimo ing pandom bakale nampa bagya mulya. Wong kuwi nek ngalah dhuwur wekasane. Gebrus, kowe kudu eling. Kowe kuwi wong sing bekti karo wong tuwa. Wong sing mituhu karo dawuhe wong tuwa. Klora kleru sak duning pas seduluran kuwi hal yang biasa. Tidak perlu dipermasalahkan. Ini adalah bagian dari hidup. Oleh karena itu, gebrus kamu harus sadar ingat kepada kedua orang tua. Akhirnya gebrus mengucapkan selamat tahun baru 2017. Aduh. Ngakoni luput mbok karo bapak kakangku gebras wis mulih si mbok arak mbeleh sapi yo sakarmu arek nanggap wayang ora popo mbok ora di wajo piye-piye sing penting saiki awake dhewe wis bisa kumpul dadi sawiji maneh mergo nek awake dhewe nganti padha congkrah mesti dadine bakal bubrah nanging nek rukun mestine bakal sentosa. Kerukunan kuwi kudu diawali saka sakjroning keluarga. Yen keluargane rukun, mesti desane uga bakal rukun. Lah kene iki kowe saka ndo daki-daki. Dina gara-gara pesku kok duit 300 juta ora bali tenan. Tekane Pak Polisi. Napa anak kula gebras salah Pak Polisi? Mboten, Mbah. Kula mriki menika badhe mbalekke duwite Simbah sing gunggunge 300 juta. Pripun? Duit kula saged bali? Nggih, Mbah. Niki saged bali utuh. Wah, yen ngaten kula mboten sida kelangan duit? Mboten. Njeng malih ampun gampang ngeculke duit. Nggih, Pak Polisi. Sampeyan ngeten, Mbah. Penipuan modusnya bermacam-macam.
saya menghimbau kepada masyarakat luas, jangan mudah percaya kepada orang lain sebelum mengenal lebih jauh. Mohon diingat, jangan mudah percaya kepada orang lain sebelum mengenal lebih jauh. Karena modus penipuan itu bermacam-macam. Penipuan bisa mengancam keselamatan jiwa dan raga. Oleh karena itu, marilah kita hidup di zaman modern ini, janganlah kita mudah percaya. Dengan demikian, nanti akan tercipta masyarakat yang aman, tentram, adil, dan sejahtera. Akhirul kalam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.